Assalamualaikum warahmatullahi Duduk. wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbahyi. Kita butuh ibu ae, sektor sayangku, di manakah engkau berada? Tripodku, oh tripodku, di manakah engkau berada? Aku mencarimu. Delak. Ya Allah, kayak orang pantai ngono lah. Nyoteng no ibu mbek ngene pemirsa lah ya terus priye ta ngene iki. Ayo tak setting deh. Sanduk ambek mengingat-ingat tripod. Ning ndi nduk ya tripod ibu? Ya wis gak apa-apanya ngene. Ibu Nana. Iya sik lho. Ana. Kemana-mana kok dik bengi kok tripode kok sik ya sabar. Mak, saya sampean ro tripodku, Mak. Gak ya, Mak. Gak apa katut. Dek iki ning ada ember. Ning ada embere kuwi, Nduk. Ning ada embere ada satene Bang Isan iki. Katut dikekno Bang Isan atake, Nduk. Sate ada sate sing dhewe aku tuku ka lho, Mak. Walah. Kuwi kan ning jero ember ada sate kuwi, Mak. Walah. Ada sate ning kene, terus tripote tak kok ning dhuwur ada sate. Lah sing terang apa? Ya diterus sama ambek Repa, ambek Dek Dewi. Lah mosok tak angkat rono, babar pisan. Iya, Mak. Takokno, kok takok Mbak Dewi kok. Nih, duduk. Kayak enak tenan tripote. Ora aku kan Enggak ada Yun. Terus piye tuh? Gak enak kok. Oh, Bu tak syuting terus. Terus gak apa-apa, sak mung kayak enak tenan kok. Aku butuh tripod. Tak nggo Nyagrak iki lho, HP. HP. Mosok digo Pak Isan mosok. Katut, nek paisan ora nggowo katut. Kunci Kat- motor yo gak eneng. Kunci motor gak eneng yo nan. Ora eneng, Mak, ora enek, Mak. Wis tak gek sayembara ya yo nek nemokno tak kei 100 wis gak enek sing nemokno. Aku terus ngaruh neh iki. Ya Allah, aku iso lalingan piye lah. Terakhir tripod tak nggo kan makem ning kene to. Ya, betul. Internet to, Duk. Wis pemirsa, wis gak apa-apa iki aku kan untuk bagian maksudnya di kasih rezeki Bunda Dewi. Ibu tuku ben ngicipi, ndek iki tak masakno kan lho. Ning kene kok dhek nganu pemirsa. Iku dikei Bunda. Iya, Bunda Mama Susi, Mbak Sis di anu kabeh. Bunda Dewi karo Pak Us yang punya sawah, Nduk. Dek bayi kae yo duwe yo bayi. Bayi sawah ndi? Bayi. Ae lor sing di kuwi dek lor. Lori ndi? Kono. Ya, lor ya kono. Ibu sing gak di sawah. Dan tinggal kinara Bu. Dimasakno kinara. Apa kok sawah Repa yo? Apa? Tripod. Sawah ndek enek ning omah. Bunda aku tak tekok Bunda. Sawah sekolah anak sok. Iso gak enak iki tripod iki. Aku mari wong iki sembuh pemirsa kopior wisan. Lalinan. Wis enak-enak lah. Tak syuting, Bu. Ya sebenarnya ngrasakno beras e bae. Mbak Dewi maksudnya. Iki kok rusak ini. Enak apa nduk sampere? Ya sekarang nek dimasakno iki kan beras iki beras anyar iki inuk pemirsa. Nah, aku nek nyamuk iki 1 kilo ngene iki lho pemirsa. Iku ambere sapa iki? Kuwi ambere sapa kuwi lho sing mbok cekeli yo. Iki ember peninggalan Mbah Tem jaman biyen kuwi
nggo ngukur nek adol jagung, adol kacang. Nggone Mbah Ten. Mbah Ten Tak iso ditinggal ning kene. Lah kan Mbah Ten wis meninggal, nduk mosok meninggal pancine digawa ya ora. Wong nek sampun meninggal, pun kapundhut menghadap Allah, bondo donya ki ditinggal. Sing digawa gur mori. Mori. Karo amal perbuatane sampeyan sing ngancani. Oh, sing ngancani. Iya. Manro buka. Siapa Tuhanmu? Ngono, kita kok ngono. Kok gak mungkin dek pas koyo ibu sampeyan meninggal. Sing tak gawa tripodku yo gak, tripod yo tak tinggal. Masa nek ngudek ngono ya ya. Kok iso kaya numpak motor ki lho. Kaya numpak motor tenan e. Numpak motor, Bu. Nah. Nah kok. Meniki nek Dik. Yolah. Wes aki yo wes Dikane ki ya tak gawakno 10 kilo kinara kae. Yo seneng ngono kok kinara iki. Kayak numpak motor tenan e. Sok. Wis ben melak ngicipi. Wes Bu sakmono ae kinara. Kene sing kene. Bu sakmono ae kinara mbok kei. Kabeh lho ya, Bu. Ya kabeh kuwi beras e. Ya terus lagi. Neh, terus. Ya neh. Iki sesuk iki dingengehno dinggo insyaallah Sri Kutil ben ngicipi maem disayurno asem. Nek kasire lho. Betul. Dingengehno iki ya. Lagi iku terus kabeh Bu kok apa? Aku Bunda Dewi, Pak O, panene tambah Agi. Ya. Agi. Oh, Dek Susi. Dan nyicipi beras anyar. Ngono nduk. Iki lho laler kaya melok tampil wae ngono lho. Beras apik kuwi. Iya, beras nyur, beras Bunda. Nek tuku ning ndi? Kok tuku ning ndi nandur dhewe re? Wes engko bareng Nara ya, Dek ya. Aku tewas salah ki Mang. Tak kiroi katut ning ember satene bangisan sing dianterno Bunda mbek Repa ndek ini. Ternyata ki ndek bengi Bunda Dewi ki ngomong ngene lho. Dek sampean dek uga ngalor, maksudnya ngalor ki uga ning gone Mbah Yino lho. Sik Mbak, aku tak ngancani dia gawe video untuk tugas ketoke. Urung bar. Terus aku eling. Lah aku kan terus ning gone Bunda Dewi ki Mang. Ternyata ning ngarep kamare Bunda. Dek bengi bar tinggo gawe video. Wes maafkan aku Bunda, walah mak aku tewas. Gak roh ya mak. Keluarnya gede-gede masih gede ya pemirsa, tapi enum loh pemirsa. Sama lihat toh loh. Mak jahe sore ini bumbu-bumbu wis kabeh diwer-wer kabeh. Ki rencana karo Bunda Dewi ki Koko arep dimasak ambek tempe. Ambek kacang panjang. Tinggo eweh-eweh niku lho pemirsa. Ketoke Bunda ambek sekalian manganan ya, Mak yo. Ketoke. Ketoke lho.
Soalnya dulure Pak O, wong Gadu kan wegi ya, kakaknya, bulik-bulike. Kan Pak O kan asli wong Gadu, dulure wegi. Dadi nek Bu Yuni rong manganan, iki manganane ya menunggu. Menunggu lagi. Ini mana? Oh, num-num iku gede-gede tapi num-num Mak. Iya. Besone sampean yo just banget Mak, hati-hati Mak. Nanti jenengan bisa melihat keseruan Mama Cah masak gitu di kontennya Pawa. Iki Pawa cek ngeter Bunda nyelepno bakso. Bunda gawe bakso. Ngono. Ya tahan ya. Iya. Wes jus. Kok sih aku tak ngabari Mbak Indah muga-muga kok enek ning omah. Engko nek tokone sandal ijek bek kemluwet koyo dawet koyo sing ndek ini, awake dhewe mundur sik ya. Soale engko ning kasir Intan kuwi antrian panjang terus emosi, engko ibu mbok untal. Iya Mama, Intan kan wonge gak sabar pamane pengen mulai yo. Ayo Bu mulai saya. Alhamdulillah Mak. Klodak Mak tenan iki keajaiban Allah. Dene sak resi iki enek lah kok iki enek iki ning kene Mak klodak. Kok kene klodak. Dek iki lek kok ngresiki yo kasur-kasur ki tak tebasi lho Mak. Lihat terus kondi ki mau. Mak temok Mak tenan Mak hari ini Mak. Iki lho Mak aku lagi nyuting sampean Kondi. kok kene Mama. Klodak. Dek iki kan wis tak jungkiri to. Kasur-kasur tak jungkiri, bantal-bantal ya wis tak toto. Tak goleki sapa sing menemukan koncine Bude, ora lanang ora wedok, tak kei nggo tumbas es 100.000. Lah kok sing menemukan kasur? Wes tak grayangi Mak Jah, wis kedek ini tak toto kasure. Yaya yoyo ya sedina bubuk ning kene Mak Dek ini. Alhamdulillah. Sapa Dek Susi? Oh ya. Demit ora ndulit setan ora doyan. Ya mbah. Iso Mak, mosok ki ngipi ki saneh-aneh ki Mak. Lah wong aku ki bojo ra duwe kok ngipi ki aku diteri wong tuwek ki bayi lanang kon ngemiki aku iki Mak. Iya Mak. Bayi lanang Mak. Bayine ki lemu ngono ki ngingeti aku. Kondi kok enek rezeki. Oh gak ero ujug-ujug enek wong tuwek ngono Mak. Aku dikeki ngono Mak. Rezeki kuwi. Kon ngemiki aku ki. Batinku wong aku ki bojo ra apa neh? Ora. Iki nek adikku sitok ki jan kok pemirsa nek karo aku ki aku dibuli terus. Ora tak ketakno pemirsa ndekne mari nganggo lek sus nganggo baju seksi. Ya wis alhamdulillah matur sembah nuwun ya Allah ora ilang Nduk kuncine. Ki mang piye Dek sama klunting ning kene iki lho. Yo wis tak telepono Mbak Yunem. Yo. Apa kuwi? Oh. Sing beras anyar pemirsa. Tak timbang. Aduh. Iki enek tapi tutupe mbok ning ndi? Nek entar kok kono menawa gak patean Nduk. Kok kono lho. Wes. Rek, Ibu Rene. Iya, saya tak sabar ta, Bro. Sabar sekali. Sabar yo. Nduk ning omah kok ngono. Enak apa, Mbok? Bunda Dewi ndek iki panen, Ibu untuk bagian kan ngono ha. Terusan iki kok kan iki kan ceritanya kan apa ya iki kan hasil dimakan sendiri kan hasil bagus. Aku tak juga saiki nggo sriwi kutil dimasak. Terus sampai tak nggo zakat. Dadakan. Iya wis putuku seneng kok. Iya Bu, aku malah seneng mbok gawekno beras anyar. Tambah neh pemirsa.
Tapi aku mani lho, Bu. Iya, wis to. Ke Bu mani piye? Bang, kok enek kancane ibu sing dodol beras anyar enek kok. Ning kene beras anyar itu ya sekitar ada yang 14, 13,5. Kayak aneh lho tak tambahi. Cukup. Gue zakat intan wis oke. Wis sampe dimasak mama. Zakat kan diluwahi nduk 3 kilo atau 5 kilo. Diluwahi. Wong loro kan ya 10 kilo lah Ndek. Ketok. Tak tambahane putuku seneng kok. Iya mbok Ndek iki mbok dulang karo beras anyar. Nganu kok telap-telep kok, Bu. Ngono. Tak tambahane cah putuku seneng kok. Iki engko sing masakno ngatini ya, Bu. Mak ngatini. Pemirsa Mbak Indah nek kadung tumbas beras kan Mak ngatini. gede. Engko nek tak gawani akeh-akeh wedi ku dipangan bubuk. Bubuk iku pemirsa homo sing ning jero beras ki lho. Wes sakmono ki wes. Sik tak tambahne nek. Wong putuku seneng kok Wes sakmono ae. Kan dia tali Nduk Ibu. Kuwi mang, Bu. Oh iki lho. Muncis ngene lah ya. Wes, pateni sik, Dok. Cuk. Nek tempate Kinara, tapi Kinara bubuk. Kinara bubuk. Nek sing pemirsa kok genemane kok alun-alun, Bu. Engko nek banter sithik Kinara kuwi bangun. Iki lho, Tan. Masukane cek piro iki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kurang, Dok. Kurang C, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kurang 4. Enek sing bertanya aku gong kok salwa iki linge apa gong roh ki pemirsa. Bocah cek sibuk. Kinara seneng dolanan iki. Koncone akeh deng glundung. Linge gak roh pemirsa. Dadi kita tunggu Kinara bangun tidur. Kita sak deleh kene, nggih. Linda. Oh iya. Karo Nduk. Kene mang waktu arep mrene ya Nduk ketemu Mbak Jessica, Mbak Mendres, terus karo Mbak Repi. Iya, Nduk. Lah kuwi tak tekoki, "Lah apa, Nduk?" Padus buah ya. Loh, acara apa? Anu sing Mbak Jessica jawab, "Mas Jaki kali Linda sakit." Kita doakan semoga Mas Jaki, Mbak Linda ndang diparingi sehat ya Nduk ya. Wis sakit sedelok gak apa-apa, mung jenenge awake wong kan kadang anggek kondisine kurang fit, loro-loro lah nek sedelok. Bar kuwi ndang paringi sehat. Yes, kita tunggu dulu Kinara masih bubuk ya pemirsa. Nek duduk deh ngono Nduk. Wis matur sembah nuwun nggih untuk pemirsa yang sudah memberikan bingkisan dan ucapan serta doa kepada keluarga super, keluarga Barongan yang tidak bisa kami sebut satu persatu. Semoga jenengan sehat selalu, lancar rezekinya nggih. Ada Mbak Bella Santi, Mbak Eva Atika Sari, terus itu dulu Mbak Puspa, Mbak Sabina Namira, Mbak Eka Singapura. Pokoknya yang lain saya lali nggih. Ada Mbak Yeni dulu di Hong Kong, sekarang tapi sudah tidak balik di Hong Kong. Terus lupa wes pokoknya saking lamanya ya. Semoga jenengan sehat selalu. Wes ngono ae ngenteni Kinara nggih. Terus alhamdulillah wes bangun. Setelah ditunggu dari jam 11:30 ya pemirsa, 11:30 jam 1 sampun bangun. Kimang tanpa berisik ya Nduk ya. Terus ujuk-ujuk ibu kan apa nang kamar mandi. Mbak Indah nyelok ngene. Tan iki terok tan ngono. Nduk Kinara, mama ben istirahat sik. Ya Nduk.
Ini. Nduk, tak kei iki, Nduk. Iya. Beras, Nduk. Kasih beras ya. Iya. Nggih. Engko diadangno. Mbak Mm-mm, Indah. nanti diadangno. Iya, ini untuk Kinara dan juga Mama dan juga Papa. Aja. Rombes iki laras pari wis begir Embuh. Wes, ben ikut ngicipi ya, Nduk ya. Engko nanti dimasak. Bisa untuk berbuka, bersahur, untuk Maem Kinara juga. Mbah Dewi panen kemarin, Mbah Yun dapat rezeki terus berbagi karo Kinara. Adik hilang 4 ya, Nduk? Yang 4 kemana? Ila anu ketlingsut ya. Oh iya ketlingsut dak apa-apa, oleh. Warna ini tan kelompok yang kuning sama kuning, biru kancane biru. Terus ini merah ini temennya merah ini. Iya, pink ambek pink. Tangane wadem kok. Kena AC. Nggih pun pemirsa nggih, ini berasnya sudah di depannya Kinara. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga si sakit yang paling sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga segera diberikan momongan yang saleh dan salehah ya pemirsa. Iya mau iya. Ya, nanti kalau Dah, ada pemirsa. mama ya. Kami pamit dulu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cus, taruh sini. Dah di sini ya. Cus. Nanti kalau kate ngomai